Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dulurku kabeh. Lah iya to yo, ya wong iki lho ya bengi-bengi Bandung iki kok njegadra lambene iki. Kepengen sego goreng. Ning ora sego goreng sembarangan lho iki, sego goreng rawon. Lho, ya apa? Sego goreng rawon iki ora geme-geme. Golek keluwek wae leren terus terus ngelaga. Ning saiki bengi-bengi ora ning glagar rek, aku tambah dicatek ampe nyambik nang kono tambah bahaya. Gak bahaya tangon iku. Wes saiki iki gak bahaya, ayo melu aku nang jombokan tuku keluwek ya. Eh, ala lur sik lur yo, lali sego kurung tak udeg. Iki kate nggih sego goreng ya adang barang. Kok menciptakan sego sing ora lemes, sing kemrotok lho. Kok nek digoreng iku cek nek ora kelet nang wajane. Saja iki kok wis iler iki kemlucur lho mbayangno sego goreng nah sing rodok pedes ngono kae lho. Nang rawon bisa nambune. Rawon pisan, Boyo. Wis men, ayo ditinggal blonjo kok teko omah mateng iki men. Dulur, iki katene nang ngene Yutini muga-muga isek buka. Iki ngene gak buka ya tambah adone gelek nang jombokan. Timbangane nang glaga enggak? Terus terus nang gelagat catek nyambi biasa tele-tele kan. Enggak tale nang gelagat. Nang gelagat itu sak mental lho, sak putih jero niku, gurung disimpen. Kudune penyimpanane suwe sampean. Lho, enak ya lho nang desa tak jalan-jalan sama niki. Cek nek koyane nang desa ya. Ada keluar Bu. Polo. Kok polo? Nang keluar ke ngendi? Ndak punya keluwek. Halah la ilaha illallah. Lah terus kepiye? Mau bikin rawon mau telu-telu ta? Hah? Dikae ngene instan. Aku iki gawe bumbu wis mari jare kei instan. Ndak punya. Dungaran to? Lah ora ndek. Ah, keluwek nggo mancing. Oh, lah dalah keluweke nggo mancing. Ora ndek keluwek ngene iki njuk piye lur? Ngagol-ngagoli ae. Jan kate nggih sego goreng keluwek are. Jan wis kowe iki kulak oto yuyu. Ya, besok pagi tak. Wis lur iki jan piye iki? Jan kagol tenan aku ngene iki. Jan golek keluwek wae ra nemu. Meneh kulak, Bu, meneh kulak. Ah, mah dikeki bungkul iki kon ngesopo piye wong aku arep nggih sego goreng kok kon keki bungkul. Wis aku tak pindah nggon lur tak gelek maneh nang ndi sing ana nggone keluwek. Wes ya Mbak ya, sepurane iki. Nggih. Nah, ganti nggon lur, saiki golek nang kene. Menawa ana ya, engko nek ora ana gagal total lur. Mosok katene sego goreng gule. Mbak enggak ada keluwek mboten nggih? Ada. Oh, nggih, alhamdulillah ana. Bandek iki lho. Mau seperempat ae, Mbak. Nih. Matur suwun. Monggo, Mbak. Men, ana film kon gak tuku ah. Oh, aku gedhe-gedhe rong keranjang moterok go lho. Heh? Nek ana tak wadani glangsing ngono. Gak. Ya ngene ngono. Wis oleh kluweke lho, lho. Ndolek nubran-nubran nanti-nanti oleh ndok asin barang. Wis ayo mulih yo. Lembut serat iki, selembut hatimu. Loh, anjene beda ya Mas ya. Nek khas dalam, lulur khas dalam iki lembut ora berserat. Loh, lur taging koyo ngene iki lho. Empuk lho. Dirasangi kotak-kotak ngene iki ae. Bayu, iki engko lambene iso bergoyang dangdut. Tenan lho, ya apa? Ati ana ngene iki lho, putih-putih, cilik-cilik ngene iki sing gawe enak iki ngene iki.
wis lur saiki karek bawang prene dagingnya wis mari ya. Tenang iki wis resik kabeh mari tak umbahi kabeh. Tuh. Nah, Banung manggil adang sego. Banung kan adang sego nggae beras enak iki, Rek. Enak punel, jan masih ge sego goreng yo enak, ge lawuh iwak asin yo enak, ge lawuh soto rawon apa maneh. Gayeng tambahan. Wis salah hargane yo ekonomis, jan tepat sampe nek milih iki. Lah, wis to. Teko nggone dapure Jodha Akbar. Loh, saiki aku tak cetek geni. Sembarangan ini makan harus tak siap ki. Saiki karek gorengi, yo. Gak kesuwen. Lah yo, angko ungklu orang urep wis ngene iki wae. Wong cedhek kompor Jodha mono. Yo, lek ngene kan langsung urip to. Nah, iki lho lur, bumbu rawon e. Padha ambek nek sampe nek ngrawon, ana brambang bawang, ketumbar jinten, merica, kemiri, jahe, laos, kunir, ana serai, godhong jeruk, salam. Yo wis ngono kuwi nek kepengin pedes langsung dikeki lombok pisan. Nek ora pengin pedes ora usah lombok, yo. Engko ndak pedesen. Wis ngene iki wae nang tak alusne yo. Nah, iki karek goreng krupuk sik lur. Tuh. Komen sip rawon sego goreng rawon ana krupuke. Tuh. Wes lur. Krupuke wis mateng kabeh. Saiki karek bumbune sing wis tak alusno iki digongso ya. Oh. Gongso sampe tanek, aja lali rempah-rempane mangke ya dilebokke. Godhong salam serai, godhong jeruk dilebokke sisan. Oh, lek wis tanek koyo ngene iki, saiki karek daginge sing dilebokno ya, Lur. Kudune bener-bener tanek lho, Lur. Soale iki ana kluweke, nek gak ana kluweke mono gak apa-apa. Tuh. Daginge Jodha Akbar ae sak cowek. Gak gimi-gimi. Sinambi ngene karo dibumboni ya lur. Biasa bumbune mak-mak iki apa maneh. Ya mikir gula uyam micin ngono kuwi ae. Wis. Campur ke ngene. Duh, wis ya, wis tuwanek daging-daginge barang iki saiki karek segone dilebokno ya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Wala Jodha iki mangli masak segone kok sak dandang. Ambek tak wali edisi. Yo Kang Men, enak italah. Delok ngiler ora? Ayo, sing bengi-bengi luwe rene. Ki kerupuk-kerupuk barangnya dipacet oleh. Wis mateng lur, saiki karek toppinge. Iki ana bawang prene iki dijegurke ya. Wis, enak lur, gek nang ayo madang ayo. Wis. Nah lur wis mateng, saiki gek ayo melu madang. Rene, njuk piring dhewe-dhewe ya, piringku gak ana. Wis iki lho krupuk-krupuke barang lho, ana ndok asine barang.
ana cambane, cambane ora tak campurke ngene iki ae. Ya kaya ala rawon dudung ngono kae ning sak sego goreng ngono kuwi lho. Alam-alam. Ayo ayo ayo. Iki sak umur uripku lagek iki aku lur ndelok sego goreng rawon. Lah kok ngono, makmu iki lagek iki kok iya. Tapi gak ngono. Mene gule-gule barang tak sego goreng ngene iki. Terobosan baru, Mak. Dapak gak ngono. Saiki sego goreng kok mosok brambang bawang terasi terus mlenger. He, engko dhisik aku durung mari. Lah piye, Mak, tak jak ngomong dekek maneh gak nyedok-nyedok. Aku iki. Wis nyo. Tengah iku, Lur. Sak pengin, Lur. Antusias iki lek katene mangan, Lur. Tapi sayang kita cuman berdua ya, Lur, ya. Mbak Ica ngeloni anake. Urung kena ditinggal sik lelek ayam ngono kae lho, ya koyo turu koyo gorong ngono kae lho. Nah, iki cambai. Iki Pak B yo ora melok madang, Pak B wis ngaso. Istirahat bubuk manis. Sing wedok sik celandian badokan. Ngene. Ora apa-apa yo, Lur, ora apa-apa kok. Sing garakna subur lak ngene to, Mak. Subur makmur. Bismillah. Ndok kasine, Lur. Ayo, Lur. Ya, ndok kasine apik tenan rek iki. Berlomba-lomba nglentek ndok kasin. Duh. Monggo Lur, bismillahirrahmanirrahim. Kerupuke Bam, kerupuke. Ayo Bang, Bang, mantap. Ora afdol nek ora ate kerupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Lur, monggo Lur. Piye? Enak. Enak. Dagingnya ya lembut ya, masih gak digocok itu enak ya. Ini memang dagingnya langsungan ya? Tapi empuk ya? Daging apa? Ero aku. Lulur khas dalam. Lulur khas dalam. Coba lek sing jobo ngono. Ngene-ngene. Bagian dalam-dalam itu yang ini gitu lho, lembut. Lek kedalemen ya gak lembut. Alot balung. Mentok tulang. Mantap tenan ya. Cambai iki lho nek sampean kepengin mateng, sampean campur mbek goreng ora apa-apa. Nek aku karang nek cambange iki seneng tak go koyo lalapan ngono kuwi lho mentah. Dadine enak, nek sampean ra seneng ya ora apa-apa. Enak lho. Perlu dicoba iki lho. Tak ngono apa nek? Harus kudu nyoba. Sok lali. Pak bene bibi luwe. Aja ditukono nang warung. Langsung jak nang pawon kon ngoncek brambang bawang ya. Sampe nadang sego. Mbok tang arao. Ya mbok ya. Engko nek nang omah ora ana persediaan khas dalam utawa lulur dalam, wis ora nganggo dalam-dalaman rapopo. Kayak iya apa ngono sembarang sak matuke bat tahu bat tempe ora apa-apa. Penting bumbune rawon. Sambo. Kaya aneh. Sambo tapi kok piye ya? Petengku wis saya gedhe. Muka ya lor embo tenan lor. Pokoke bam iku lor. Mangan sego goreng model opo ae tetep embo, gak iso gak embo. Rabbil alamin ya Allah. Tutukno. Nek kurang imbu maneh sak akeh. Aja kuwatir. Tes. Lulur dalam. Pam gak imbu maneh? Ya wis gak imbu. Ya wis nek ngono tak tutup ae video niki ya Lur ya. Donga dinunga wae. Tak dongane dulurku nang diwae nggone iki. Muga-muga keparingan seger kuwarasan adoh blaine parekor rezekine. Amin ya rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.